Kula nuwun monggo. Ya. Allah.
aku mring sliramu Pak Joko bungah aja matur suwun Pak Joko. Pun bergerak. Semangatnya luar biasa. Kandhane kok. Iya. Kandhane kok ngeyel. Panyuwunku mring sliramu. Sembah nuwun Mas Kepyuk monggo. Nggih. Nanti juga Bu Haji Harto ngersake lagu napa Bu RT. Oke. Bu Sri Joko aja Mbak Dini monggo ngersake lagu napa monggo. Ayo yo. Pak Yanto. Ae. Oke siap. Kaya suprek nang ngono ya seneng aku. Sumpah. Maaf. Jen gayang campur sari Indonesia. Ora dong apa-apa. Asoy. Ayo Mas. Apa sagono? Cik cik. Tarik sis. Tumplak Esek es. Domblang esek esek. Ayo Derik. Ibu Mbak joget monggo. Monggo. Ibu Yetno. Asik yo. Ayo deh. Monggo Budi joget jempolnya mawon monggo.
Yang penting beliau bisa menikmati dulu. Iya, betul. Oke, jenenge ki wong babat kok ya. Mas. Yang penting suka dan terobsesi dengan kehadiran yang kita semuanya yang ada di sini. Iya, betul. Monggo, Mas. Catetan sajroning ati datan luntur saya mati aku kowe dadi garwa marga lereng ning kubuk asmara jan gayang Mugi-mugi dengan kehadiran kita bisa membekas di hati Bude Yetno. Mugi-mugi Pak De Yetno enggal saras nggih, sehat selalu nggih. Monggo. Catetan sajroning ati. Saya ora ati. Wasik aku kowe dadi garwa marga leren ning kubuk asmara. Sampun katur kagem Bude Yetno. Matur sembah nuwun Mas. Spesial kagem Pak Edi Purwaloyo. Miring Pak Joko miring. Kok enak lho Pak. Yo. Jan gayang lho Mas. Sak gempore Nek. Heeh Mas. Ayo Mas kijing miring, ayo Mas kijing miring. Teling wulan apa setiake kelakon. Ayo Mas kijing miring.
Nduk. Licing mirip Ketan kali kulon. Nek ra cakep aku yo ora kae. Ayo mas. Miring. Oh, miring, Ayo. Nduk. Miring Pak Joko. Licing miring. Jare bledak disamperake. Omahe cedak kok ngaperake.